Awas minggir, remblong, remblong. Endi? Aduh, bajing lah nemplok. Malah kaya tekek nyalahi kodrat kowe. Tekek silitmu ngekek. Dapurmu markir omah sembarangan. Tak reko-reko semaput gen oleh ganti rugi. Tangi-tangi rasa ngeprank malaikat weh. A few moments later. Dane matane yo normal. Iso-isoe omah meneng anteng yo ditenggel. Teke sing ra normal. Coba tombol on off tak uripke. Bajing lah malah didemek. Kuwi dudu tombol on off, kuwi wudun yo tel. Loh, wudun kok nindas? Rapopo gen estetik. Oke, lek karone tak preksone wetengmu. Weleh, cacingi gek pengajian. Cocote sebelah kene malah gedruk abalala. Aku meh tekok tel. Kowe iki mabur iso-iso tabrak ini mergo apa? Aku mau nginggati omongane konco. Mergane omongane keduwuren. Yo, madeng sik, ketoke iki kowe iki kalireng. Radoyen Mas, kula niku minimal salmon. Iki wae, letong crispy. Radoyan, anggite ampal tai. Yang tedas mangan iki wae. Cocote tromo ninja. Wegah-wegah, kene iki nak ra salmoni ora. Yo, pilihan terakhir iwak sapu-sapu. Nah iki cocok, mantap nini. Yo, gur gaglake kok kanaturan. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Apa iki? Cocote dipakani bantal dakron aku. Ini apa tak ndasmu?